Ya ora usah digeploki aku isin ae. Isine ngapa wong dikeplok iki justru mereka itu apa antusias karo kowe iki berapresiasi sama Ya lek keploki meng 1 2 ora kabeh kok. Engko nek kabeh kowe mabur. Oh, iya. Lah ngono ki rak ya aku semangat no. Keplok meng 1 2. Rasah wae. Iya. Kenapa? Enggak tahu ini. Ada apanya? Anu ada ini. Ada kodoknya. Wih, kurang ajar wih. Dalam kok nguntal kodok iki lho. Iya, ora apa-apa. Mak srek ngono kaya otote kaya piye lho. Apa ditembak wong? Tembak wong. Tembak apa? Ora sok sujono karo Lah, sapa-sapa. mboten lho nek kaya nggon story-story ini kan ditembak langsung ter ngono. Ter piye? Ditembak langsung sek ngono lho. Iki lho sing njaluk tembangmu akeh banget ki arep tok pinangkani kabeh apa ora? Nggih. Diwul Gunung Kidul, Mbak Tatin. Heeh. Podang Kuning, Tatin. Wah edan tenan kowe jan saiki lagi ngetren ning daerah kene. Caping Gunung, Tatin. Caping Gunung saka panitia. Kowe Caping Gunung sik wae. Kabeh apa? Setenggal mawon to? Ayo sak karepe panitia kok. Kabeh. Ya, pokoke bengi kowe diajar. Nggih, Caping Gunung. Ya, jengklengke. Ya. Kowe sing mobil. Aku di video, Mas. Video saka ngisor ya ora ketok. Kayak Mbak Niken mau lho di video karo iki aku pengen. Heeh, rasa. Wis rasah kowe iki ngopo di video barang. Tresno gundulmu ki. Ya. Nggih, niki Caping Gunung nggih. Heeh, jengklengke. Ya. Saben bengi, monggo. Saben bengi Nyawang. nyawang konang. Piye kok ora obah blas awakmu? Kula kan ngapa? Ayo ora ketang memak. Dung ngono kuwi. Ya. Ya engko tak sithik ngene. Nah, kowe memuaskan penggemar itu sulit loh. Iya. Penggemarmu neng kene akeh banget mau neng nduro transit lagi uyon-uyon aku rampung dandan mengke Mbak Tatin di nganu Pak ngono. Mbak Tatin apa? Kowe nek dijak omong ora krungu kae lho. Kan mesti ngono kan. Heeh. Yen memajang Yen memajang. mbok sontek tin kok titik-titik guyu titik-titik Lah, napa guyu. Engko nek gejala pekok. Lah piye ta? Aku guyu rento, mrepot rento. Ayo arep nyuwara kok. Ngono lho. Karang krungu swara apa ngono lho mau dadi guyu. Wah, gayamu kaya krungu-krungu wae. Ya krungu, aku ya krungu kok. Sapa ora? Oh iki ayu ning budhek kok. Ya ora, sing ngomong sapa nek aku budhek. Ya wis yo teruske. Lah iya ayo teruske. Kan Piye? ora piye-piye. Mangkaro Hanur. Janur kuning. Aku ki kok pengen genjleng iki ya. Oh iki ora ngurmati lo dalange wis di pengendange Lah napa? wis di ndet entuk ndet ngono mbok yo. Ngene. Oh iya. Kok piye awake kok? Ya. Awakmu gajih tok kaya ngono. Obah ya ora gelem, olahraga ya ora gelem. Ora ngerti penyakit sing bakal menyerang nek awake semono kuwi. Gajih itu menekan jantung, akhirnya kamu pernapasannya pendek, jantung kerep jarem. Ya, terkena penyakit.
Ngono ya. Terus biar enggak kokean gajih gimana? Gerak. Lho, sesuk iya. bali iki saka ngisor bar salin mlayu munggah. Heeh. Dadi mlebu mobil wis kemringet kari turu. Kuwi pembakaran kalori. Nek takon wong dokter ngono kuwi. Iya. Nggih sesuk tak lari-lari. Oh, kan sing saiki wae. Saiki wae. Ya lari-lari nganggo jarik ngono ki ra apik. Heeh. Yo enggak bisa ini, enggak bisa Terus begadang. terus ki. Heh? Ah, tenan to. Napa? Wis ayo gek teruske kok, ngono. Napa nggih ketek? Oh, wong kok sing ning jaba wae krungu kok. Kowe kuwi sing pancen wis. Yo, bajute. Oi. Hah? Aku kira ngopo-ngopo ming ha, ngono kok, Oh tak kira ngejak omong. Ora. Kembang wae. Wat, ah? Napa, Pak? Weton. Lah nggih weton. Lah ya kok ngono. Lah arepmu malah kono ya. Kok ngono dionekke budhek kok ora gelem. Wong kene wis nganggo sound system buantre ra Jawa-Jawa. Wedok kok kaya cakil lah ngono wae. Cakile semene gapite sepiro? Ya tak gapiti apa piye? Apa duwe gapit? Duwe. Cakil yang golek gundelmu. Ya. Kan ngendi mau ya? Kembang wae waton. Nah, ora ketang sithik obah. Iya. Tegel. Tandeng. Nah. Sithik wae ya. Sithik wis trima. Gunon. Ayo. Ben gerak ngono kuwi. Wis no. Konjuk terus. Aku jenenge kanca-kanca kuwi peduli dengan kesehatanmu. Peduli apa arep dikongkir? Kongkir apa? Kongkir iki apa ya istilah kene? Dikerjain. Ora tau rawani ngerjain kowe. Kenapa? Iya, ndak apa-apa. Iya. Aja suwe-suwe to nek joget engko wae. Pacitan sarwi ayo kari dhewe ni nang jleng. Kok seru banget ya? Ora seru kupingmu ora krungu. Oh, betul. Lah iya akine ngakoni nek budhek. Ora budhek meng tak jelaske ana wong ngomong ki, "Hah? Apa?" Ngono ora budhek. Aku jenenge ora cetha, kupinge ora iso nampa kata-kata sing cepet. Oh, ngono. Suntikke. Kupinge disuntik. Iya, ngisor kuping kuwi dicoblos. Iya. Ya ora ngisor kuping kok dicoblos ora. Halo kae wis ora kuat ra karo. Taman. Piye dundange ambulan po? Nganti tele-tele pisan. Asinden iki kudune iki ngene iki kok nganti Piye wis ngambe puyer urung? Ya. Panas, mangga. Panas. Udan.
Ayo nguji kecerdasanmu, Tin. Parian kagem dusun kerajaan kene. Yo. Kerajaan. Gebukan. Heeh. Mbrigas diaturke. Kerajaan apa Mbregas apa? Pundi? Pundi, Pak? Heeh. Hah, ndi jal ra ono tulisane kok. Aduh calon dabusi iki. Piye? Endi tulisane? Ayo apa? Kae iki ra ono tulisan apa. Endi? Oh, gebukan. Ngebukan? Heeh. Yo. Gebukan ya sak kowe kuwi nggubuk tonjo. Ana jaran. Ana jaran Ireng rupane. ireng rupane. Terus Mugi warga ngebukan. heeh. Lancar rezekine. Oke, top ta. Wo. Buanter banget mak twit ngono nganti. Ilate nganti ucul lho kuwi. Neh piye ra ndelat? Ayo. Saking serone. Heeh, ya. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping. Caping gunung. Siapa yang jelas ini? Karepmu. Ayo kaya kuwi ya. Kak, aku ra iso. Ora ngawur wae ora apa-apa. Tekek lorek. Ora apa tekak lokek. Tekak lorek ndase ireng. Aku lorek iso lho. Ayo teruske wae ora apa-apa. Ya wis terus ki. Heeh, jula-juli iki angel nek ora sing ngapal tenan ra iso. Aku ki sing belajar ket biyen ora tau kecekel-cekel e. Iya, angel ya mangel. Nek ora wong Surabaya ora iso. Oh iya. Ora wong Jawa Timur ya mah. Heeh. Tekan lorek dase ireng. Heeh. Sing Terus? tak apali ya ming kuwi tok. Bar kuwi piye? Arep wis tuwek, isih iso ngaret. Kok ora cocok? Ya ben. Lah. Lo menggok jare. Nadian kok najan. Lah Nadian. Ah, kowe iki sok kemayu men. Nyindane dae kaya dikaya penyanyi dangdut wae. Najan. Mbok Nadian ngono. Lah, aku muni Nadian lho. Oke semua, ngono ra. Penyanyi ro sinden ki beda nek penyanyi ki entuk kemayu nek oke semua netizen ngono. Ora apa-apa nek Jawa ki ya Jawa wae. Awas, ambruk. Mbok golek nompreng dicokok kiwa nengen. Nadian waduh. Ayo bengi nyambut gawe, awan nyambut gawe. Bengi ora iso ngaso. Iya. Mula nek wis awan ki aja bengi, dadine iso ngaso. Wong dawuhe panitia ngono kok. Nggih maksudnya sing dijatah nyinden lho. Sing jatah oh sindene dobel no. Heeh. Awan ana dhewe, bengi ana dhewe no. Atune sekor. Ya ora apa-apa dalang kondang laris ramom kok meng golek sinden double ora iso. Kowe iki cerewet ki ngopo? Loh, ini usulan loh biar enggak oleng enggak. Usulan tapi usulanmu itu enggak masuk akal. Ya. Oh, sinden kok akeh-akeh ora. Sinden awan dhewe, bengi dhewe terus sing sinden sing awan nek bengi nganggur. Terus kon ngapa? Ya bobok. Lah daripada bobok di sini, Lebih baik bobok di sini daripada di mana-mana. ya jangan diaru-aru. Aru-aru ya. Dirurui loh maksudnya. Ya aku iki meng weruh. Nek ora weruh ora ngruruhi aku. Lah weruh e. Aku yuk dimatke terus Beda ya. Aku saling ndelokke kowe kan mripatku tetep. Oh, mripatku.
Yo. Awas lho yuk. Dicekeli. Iki lho ndas. Oh ngawur. Cekeli kok tiba pecah malah. Lah piye? Piye? Ora piye-piye gak teruske. Apa sing pecah? Sirahe. Duduk yo. Wow. Yo. Nat. Natian. Guyu terus dadi gerok. Wadan Sarta sarata lanang inomane. kowe kok njur nyilih cangkemku ki piye? Ya ora apa-apa. Aku ki meng nuturi cengkok kok njur diteruske ora. Ngirit-ngirit. Ngirit-ngirit Rek piye? lembukan rentuk suwe-suwe. Ben cepet rampung ya wis langsung ngono wae. Lah nek cepet rampung ya inomane banyu bening. Decaman berduang dadung jleng wis rampung. Ora ditagih sing nanggap. Inomane banyu Bersih. Bening. Ya. Wis melek ya. Dek jaman. Dek jaman berjuang jarang kelingan syukur Syukur bisa nyawang geneng bisa yo yo
Oh. Piye kok mlayu, Truk? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok. Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut. Aku lek mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa, Gong. Terus aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi menggo dalan terus ngawe karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan, tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tuk sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno? Kuwi mbiyen sing momong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya rasah mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa, tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti aku musuh Raden Garukaca, musuh Ndara Antarja, Ndara Antasena, aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamu Srimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petruk nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar, Truk. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa asik kate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku, Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petruk metu Jawa. Barang tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek ning kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe,
Delekke nek ora kena kowe ngodho aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista. Kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka belani bebener, belani wong tua, belani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam jemuah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok njur ming sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Kok nek kira-kira ana sing teka ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelar ira wang-wang siap, santai wae. Entosina ta kuwi? Oke, ora masalah. Wilujeng, Den. Slamet tek aku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh, nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikaning Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Uluna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara itu. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho Truk kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese
sing jenengan tampa aja mung laporane sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk ki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta aku arep bangun kayangan." Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati. Terus niki Duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten niku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora kataran gedibal 17 wengalek nyolok mripat. Mong kere, mong dapure ku Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika perkawis karo Sinuwun Ndarawati. Panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mong kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jaba saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, unglah-ungluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunekke kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anakke kayangan tau brabrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Dadi penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe kleru, aku kleru Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondok nasi do mbondok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon bondo kowe. Nek ora iso bondo kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepundhen. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Aku kok migren ya, Truk. Mudarana. Anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Mudarana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih mot ya pripun? Lah kula terus njenengan ning Ewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garukaca, Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kowe iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha to.
Iki ora pasangan ya nyuk. Wah lah kok ngono aku nyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku njedul. Tenan? Iya. Nggih. Wis ngono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonoke ora metu. Ha iya. Rak rugi ta, Tru? Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Rak rugi ha ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ayo bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Kong. Oh ya nek ora lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ora lali. Karena wong kedurungan ina lali ember. Ngropo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho. Ndoro karo kanca tekan kene lho. Wah, saka dhuwur, Gong. Wah, lah ngati-ati, Truk. Ya, aja entuk bales kowe ya.